Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran nopo purun melek dalu, purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu nopo dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Eh, ya karena itu tadi kula bolak-balik matur, energine wong soleh sing khas niku qiyamul lail. Sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyen ngapal bait kan faman talabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Dadi kowe ngekeki buruh. Pertama ngekeki 10.000 2.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel ku salah. Wong sering diso dakoi kok breng. Tapi akhirnya kowe luwe salah. Mergo terus kowe umat Fir'aun. Tak kakek jebul ora tau diri. Kowe pira-pira tak ruban, ora tak rumat, ora kelar mangan. Kono dosane mok brengkel desa cilik, kowe dosane ngrusak aki. Akidah ibadah sing awalis disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah taala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih, Ka'bah dikaya apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kuwabe fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge dienggo sujud. Mulane sampean kudu sadar, Allah kuwi luwih bijak timbang manusa. Allah gambarno, siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina ladaina aku Allah iku gawe siksa ning ahli nar. Artinya keputusan Allah nyiksa kuwe lho sumari lara. Kok Allah pangeranem kok gedengku kuwe. Lah swarga mari enak ya mergo ridane Allah. Faham ini kuwe eling-eling niki penting. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ngaji beliau yang berjudul Dosa yang bisa merusak akidah. Tonton videonya hingga selesai, biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta, Kiai Haji Bahauddin Nursalim. Mari kita simak bersama, bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetes teng mriki diterangno waskuris marabbika. Tetes wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa? Illa qalila. Tetes wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail nggih eling-eling nggih wingi mbakas ibadah sing bentuke qiyamul lail nggih niku sujud ning wektu dalu nggih eling-eling nggih wingi mbakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa bengi. Mergo Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utawi kan qiyamul lail nggih niku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa bengi. Sebagian ayat disebut tataja fajunubuhum anil madoj iyadu narobam khaufam watoma. Cara pujiannya wali songo tombo ati termasuk melek napa dalu. Lalu ini kula terangaken bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh kata sholat sujud niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik matur. Sampean sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gento, antar lonte yo sering utang-utangan duit, yo sering kek-kekan duit, kek-kekan pakanan. Wong kafir-kafir kuwi dadi donatur-donatur. Lah sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ora saleh iku masalah ibadah-ibadah mah. Sebab itu Rasulullah ditekakno kumil lailan apa illa qalila.
nisfahu awing kusmin hu napa qalila. Ngene iki jamaah sing tesih ngandalo ibadah-ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina. Antar gangster yo koyo apa lho ya lek kancane nggih mboten. Paribasane sing lanang mati, randane dirumat kancah kancane saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal yo nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran napa purun melek dalu, purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Heh, mung kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyifati wong-wong apik termasuk sifatnya napa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyama. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep suwengi-suwengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadaw wa qiyama. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah kados lomo zakat sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni gentul lah yang nglakoni tapi nak qiyamul lail buangi bengi ra ana wong ra suci lho nak istighosah cek gampang lakoni diundang ning pangdam kodam gubernur teko cek iso sampe mbok nangis ning lapangan mung didelok wong akeh iki dhewean ora ana sing ora ana sing ngelem ora ana sing ngundang. Mukmurni tertarik mek keterpanggilan jiwa ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi tata jafa junubhum anil madoji faktore mu yaduna rabbahum khaufau wa tama. Dadi tekane ora krana diundang bupati, tekane krana yaduna rabbahum khaufau atau ma saking wedine ning Allah, saking tomae ning Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern, tapi saya itu berusaha nganti sakniki nggih kiamul. Meskipun tak modern nih, tak akali, kula cah modern. Kula niku mesti ndek kopi sing tak senengi, nggih jam dulu nggih. Kula niku gak ada LPG. Padahal kula niku rapati sugih. Ya tak niati nek aku nggih kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata elmoni mbek wong ngapangep malah ngenyek pangeran atok ngopi sik. Nggih ngopi aja ngopi nembe tahajud. Lah yang jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kalau bolak-balik matur energi ini wong soleh sing khas niku qiyamul lail. Sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyane ngapa lebet kan faman talabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Faham ge. Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ya niku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Orang-orang yang ngomong Quran simahum fi wujimin asari sodakoh betul enten. Mereka saki-aki sodakoh sampean rakyat wong barat. Iya betul. Sampean nyumbang tsunami betul. Betul. Wong barat nyumbangnya kuatah kah? Kada-kada. Saki-aki sodakoh Islam rakyat wong kah? Kafir. Kenapa sodakoh welek Gus? Ya wong Islam ben tetap sodakoh tapi tetap kalah akeh sampe wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani boten. Kendel di, belani kanca wong saleh mbek wong dolim. Kenapa wong dolim? Mbok kendel nekat wong ngawur nomor loro, jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing kaya sedekah zakat ora rawan dilakoni wong dolim. Sebab itu ulama fikih darani ngene iku ibadah ghairu mahdhah. Menan cara fikih ana ibadah mahdhah. Artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran, kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo, sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah kan sae, Gus. Tapi kok darani ghairu mahdhah jajal lah wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lah lo fair ae. Jare sapa sedekah apik? Awal kok selingkuh lomo ta medhit?
Lomo. Mana bener lapak dhisik. Ora diarani wiru. Mantu. Awal kok suarane kiai dadi kiai murahan gara-gara bupati men sedako. Akhire adol fatwa keulamaan. Mergo sering disedakoi bupati. Akhir institusi agama didol. Berarti kolomo apa ora lomo? Lomo. Priter utawa menang-menangan ya kolomo. Kuwe nak wis duwe buruh, sering sedako, sering ngekei. Apik. Tapi nak kesusupan setan, rata-rata terus metu otoriter, metu Firaun. Kuwe ra melok aku ora gak kelar mangan. Ketoro kan Fir'aune umat. Padahal kita di akidah tiap wama min dahabatin fil ardi ila alawahin apa rizkuha. Tapi ketika kue sering sodako, sering nanggung uripe, rak terus metu Fir'aune. Piro-piro kita rumat, coro rata rumat rak kelar mah mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sodako apa kora sodako? Ke sodako. Mulane diarani ibadah huirun apa mahantah. Yo kula nganti sakniki sering sedekah, tapi kula lali. Tanya jarak lali. Yo ora roh sing tak kei sapa terus. Dadi kula nggih sering ngekei dhuwit santri, tapi kula lali. Mergi ngene iku, kula sadar iku secara fikih darane ibadah wiru napa? Mahta. Lah akibat sing fatal nggih selingkuh niku. Ha wong lanang-lanang sing sering sedekah ngeri. Wong pacaran medhit iku ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bahaya. Mereka kompensasinya jalur yang orang-orang. Nak pacaran yang merdeka, penjalur aneh orang aneh. Aneh-aneh tambah akeh oleh NKI, tambah jalur aneh ekstrim. Nah, mulanya pentingnya kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah. Kok radikon sudah kok, tapi kumil lailah nabo. Illa kolila nisfahu awing kusminhu kolila. Wes separuh wengi cek kurang jadi pengiran. Kiamul lail separuh cek kurang. Auzit alaihi nak isol wet. Aswarat tilil Qur'an apa? Tartil. Mun gene iki ngadepi Ramadan. Mulane saiki kudu kono salat le. Tapi aja kaya NU anyaran utawa Islam anyaran dadi gerakan salat bengi. Kudu ning musolane. Lah ora dene gelola, iku malah ibadah dadi kok pengaruh-pengaruhan. Padha-padha ki amulan kok digerak-gerakan terus tujuane ben ning musolane dekne. Nek ora gel gelola ibadah malah uring-uringan. Ora sida mahdo wong uring napa? Uring dijak apik ra gelem. Ayo ki nyaran. Gelem ora urusane. Wah, mungkin niku sirine kena apa terus sakniki wonten istilah napa? Wazkurisma rabbika wa tabattal ilaihi napa? Tabtila. Dadi ilaihi cara bahasa Arab ila maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah. Nggih, sujud mesti maring Allah. Dhewe nak sedekah, sedekah iku rawan undat-undat. Ini wae misale kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas. Iku ra gak ana apa-apa. Bareng ketok ayu kowe metu nafsuem. Utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Fir'aunem, umat Fir'aun. Jadi kowe ngekei buruh. Pertama ngekei 10.000, 2.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel ku salah. Wong sering di sedekah kok breng. Tapi akhirnya kowe luwe salah, mergo terus kowe umat Fir'aun. Tak kakek jebule ra tau diri. Kowe pira-pira tak rubah, ra tak rubah ora kelar mah. Mangan. Kono dosane mok brengkel desa cilik, kowe dosane ngrusak akidah. Mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sithik ngendikane pangeran la tutilu sedekatikum bil manin apa? Walada. Sekali salah sithik ganjarane dihapus. Entek. Sebab itu sedekah, ganjaran sedekah itu paling murah. Gampang tandingane. Sebab itu wonten kaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasbauha napa? Ada. Dadi omongan sing apik luwe apik timbang sedekah bar diolok. Allah iki mau pira-pira ke tak rumat, cara ra tak rumat ra ono sing rumat. Mulane sakniki sing ditakdir sugih, sing ditakdir diburuh iku nek omongan sing ati-ati, iku cobane sih. Setan iki nek sedekah nggih sedekah memang baik. Tapi ya wis tokno pengiran titik. Sehingga sedekah iki kita iku kaya crita-critane wong saleh wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Aku ngekeki mangan krana Allah.
aku la nuridu minkum jazaan, aku ya ora kepengin diwales, ya ora kepengin dimatur nuwuni wala syukuran. Mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyen kawin niku anak buah kula kathah, ngene mobil kathah. Kula kawin keng Yogja ro Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin. Keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi nek sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedha kok gremeng iku perkara wong buah. Wong kowe lak wong melarat, anggere ana wong ndek gawe, wae ngene ana wong ndek gawe, ngene iki buah barak. Wes ngono, kok kowe anak prawan ya kawin meneh. Akhire ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe, wong liya buah. Wong kowe mangane kang elan. Lah ngono kadang umat setane ngene wae, anggere kancam ra bodol kono ndek gawe ping telu aku buah terus. Lare kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak panjenengan. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula nggih tetep salam templek bar acara. Wong nek pas acara mboten turun. Wis jero nek mazhab kula mboten. Kula dhe anak wedok, kula kok ndek bojo anger aku jek urip perang arah digawe. Wis sedekah kok dipeksa. Ya ora pantes nek arah buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan lah. Rawan masalah. Kesodako itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Wow. Nak kue ngekei ikhlas habis. Sekali ra ikhlas rawan tunda. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ke wong lomo apa ke wong medhit? Ya lomo. Lah kene disenengi bojone wong mergo lomo. Ora jegemal lomo ambek bojone wong ngalahi sing lanang bahaya marifet fitnah. Jadi sopo lo mau apa? Kabeh ana aturah, ana aturane. Lah mira sedekah apa karuan? Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ono sing kurang ajar, tapi tak ngenangan ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nek nyontokno nek kurang ajar, iki cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama dengan cekal polisi, Pak Balak. Pak sudah kau hilang Balak itu. Piye karepe. Kula mboten nate bayangno contohnya ngono. Ini contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha. Ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus didamuk kiai. Iku ya ora santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo ora salam tempel ning guru wis kadung dia diamuk. Dadi santri nek kurang ajar wis ngerti nek kene keduyan. Gampang ora diamuk pi. Salam tempel ning ngarep. Umume salam tempel ra ape metu dene ora pas sowan langsung salam apa? Tempel. Lah untung kiai nek keduyan ora ngambo tenan. Yo jenenge sedekah napa? Tatbak wis bala. Lah anak sedakone rondo iku nggawa bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngeres ben tanglet. Lah terus sing nyedakoi sinten? Lah aku ikhlas gampang to. Rondo mesti dhe mahram dhe keluarga liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo dhe keluarga duwe mahram. Lah aku niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram. Lho kula sering sedakoh teng rondo, biyane tak titipno adike nemen. Memanjang wajib. Wong kudu sakake rondo. Tapi dudu disareat. Ora mbok sareati dadi selingkuh. Wong kabeh ya naturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebleng gledhek. Mergo ora di elmo. Elmoni. Amane wae bener jari MC nek gak di elmoni amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di elmoni iku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ora ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya kayak bupati kan sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiaian jadi terkontamina. Nah, si akhirnya fatwane ra karu-karuan. Masuk partai tertentu kok wajib ngono Quran hadis. Mung Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran jadi dalil P3, PKB, PKN, Quran cap singa to. Quran ya Quran. Mung Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai terus entuk dalil kok endi?
ujuk-ujuk sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu. Buang kene. Salim-alim wong Quran alim kula ngapal 30 juz. Paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kok sering debat mek kiai-kiai partai. Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal mirang ayat. Ya ono sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kok. Lho masalahe kula mboten trima mawon. Ujug-ujug Quran kok dadi dalile par partai. Nek partai ora sah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU atau PKB atau P3. Kula mboten ngarah dalil. Misalnya takok Gus kene apa P3? Nah, apa ora kena apa ben P3 P3. Kok aku ben man kates man telo-telo ngono ora sah dalil-dalilan. Ana dalile Gus, ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kok ben man kates ana dalile? Wah, saiki digojak, nggo dalil. Tapi kan dalil dipaksa-paksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, torikoe melo aku, partene ora anut aku. Nang kulo anut jenengan di sisi awal-awale perkara toriko, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Kok malah gowo-gowo toriko dinggo dalil-dalil. Dalil-dalil anu mboten bener nggih. Dadi misale sampean partai koyo mong mankates, mang jagung ngono, iku ben mang jagung ya jagung, ben mankates ngene apa? Ora dalil-dalilan. Enak mangan maca bismillah ngono. Paham nggih? Dadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane iku cara fikih diarani woi rumah nduh. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Ta'ala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus sima hum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih, Ka'bah digawe apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge digo sujud. Lah kena apa kok ora digo sedekah ngene wae sedekah wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekah. Kira-kira lonte mbek lonte wape mulih kancane ra duwe dhuwit utang-utangan apa boten. Nah ya kira-kira utang-utangan. Maling mbek maling gak sering utang-utangan duwe. Lah ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Adine satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disaure gremeng tenan jare sapa. Paham nggih niki sirine. Rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali wajibno nabine qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jari pangeran cek alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuangi setengah papat nganti subuh piro-piro. Apa bar ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing janom-nom iki jagongan nanti jam 12 kok ngrasakno kiamul lel subuh ora kodok piro-piro iku mareni Islam-Islam ngono iku Islam swasta ini mareni Islam ra bener ngoten niku Islam ra mutu kula niru bapak riyen nyemak mbak setengah papat riyen kula nggih protes bapak mbek Kang bapak riyen nak nyemak mbak te Kang setengah papat isuk riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosah nggih jam 3 bengi kula riyen niku protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Banyak penting tenan kiamul. Misalnya ini kalau nak kangkang tangi di setengah sekawan. Kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injing. Misalnya ini kalau terusakan. Ya mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Ke ibadah kados sedekah ternyata wong dolim yang lako. Tapi tetap saya loh sedekah amun salam. Tetap saya. Tapi rapapan atas. Paham nggih, mergo ibadah mahdho mesti wa tabattal ilahi napa? Tabila. Ana ilahi bener-bener menuju apa? Mohon kula terus. Rabbul masyriqi utawi Allah iku sing mengerani wetan wal maghribi lan sing mengerani kulon. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illahu kecuali Allah. Fattakhidhu wakila. Moko ngalapa sira ing Allah wakilan halidat sing den pasrai utawa ingkat sing den pasrai. Mau kulan dikse den serahno lagu maring zat apa umuruka lagu maring Allah apa umuruka piro-piro urusan sira. Terus kula wau kan cerita awal nabi dadi nabi niku kan sering kiamul
Lel. Mergo setiap kali ono rino, iku berarti ngadepi musuhe. Ngene ku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine iki amul lel ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu. Jajal ampun sampean. Misale dalu, sampean eling ya Allah. Kula niku mau sak derma. Nyawa kula nggih mau titipan, setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji. Niku rino kowe ngadepi musuh sing ape mate ini sing ape baca wae enteng. Mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak derma. La ilaha illa huwa fattakhidhu napa waki wakila. Pada akhirnya kula namung urip mek jenengan. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi napa terjauh. Sing paling kula butuhno nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lubi. Wa bengi wis konsultasi terus mek pangeran paling penting ridane jenengan, paling penting mafira jenengan. Terus esok krungu tangga, wongku gedeng kuwi ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ra seneng wis ra ana pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran ta ora diridani. Salam dhewe ra tau kiamul lel akhire digedhingi tangka sumpek, digedhingi ipe sumpek. Wis Islam swasta. Ya mergo kurang sering konsultasi mbek Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu sering konsultasi mbek Allah, pada akhire Gusti kula namung urip mbek jenengan. Sing paling penting diridani jenengan warido kamat matrupi. Terus rino krungu wong gedhe mung ngrasane iki biasa-biasa mawon. Mulane Nabi dikhitopi kon sabar sakwise kiamul lel. Mergo nyabari musuh sakwise kiamul lel itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora kiamul lel. Mulane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kuwi nek wis kiamul lel otomatis Muhammad kuwi iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak kiamul lel uring-uringan to. Gak ngergani aku, senengane wong Jawa ora dihormati wong, gak ngergani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ni bubar kula ora susah. Nggih ora susah blas. Nggih ora kepikiran. Berarti agak mulang, gak mulang ibadah liyane. Dhisik dhe pengaruh ibadah mulang, gak dhe pengaruh ibadah salat-salat sunat ta apa. Sing jelas ibadah ora ngarantek bentuke. Nang kula sering kanca-kanca kula, Gus jenengan nyek PD, ra PD piye? Lah misale digedhingi, menak digedhingi wong ibadah liya sabar. Nek di umat ngene ibadah mulang. Ya umat e bubar ibadah munajat mek pangeran selesai gampang, kok repot. Lah ana kiai kok susah ilang pengaruhe ora njenjen kiai lagi urung ngajine tauhid urung tenanan, urung lulus ngajine tauhid urung lulus. Lah sampe kurang ya, Pak. Nek wis tasawuf beng kula mulang ya krana Allah. Mboten mulang nggih krana Allah. Kabeh inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi napa rabbil alamin. Pancen Allah ngutus wong alim kon mulang ya mulang. Tapi krana Allah. Nah, krana golek pengaruh. Engko terus tak dol pilkada bareng calone ra padha gelo. Ngletek. Di jamaah tareka wakil bareng fatwa partai gak ngandel gelo ngletek. Lah nek krana Allah kan nggih biasa bisa. Kula umpama kula nanti tangleti kanca-kanca Gus umpama kowe milih partai-partai apa? Partai apa? Ya ora partai-partai nah, tapi jelas kula nggih ndek partai, tapi kaya wong mangan semongko nah, kaya mangan kates ini, barang-barang sepele. Sawangane kok boten gadah pilihan. Tapi nggih bener bahasa Qur'an wae partene pangeran ulaika hisbuwah ala inna hisbawahi humul muflihun. Nggih partene pangeran mesti menang. Ngene ikhlas iku mesti menang. Faham gitu. Jadi sampean saiki ben roh bedane kena apa khitab kon sabar iku sakwise khitab bakdo kiamul. Nah. Ya mergo nyabari tiyang jauh lebih gampang nak sampean uripe wis hanya ta'alluq bi Allah Subhanahu wa taala. Sale sampean gadah musuh, tangga, mbok ipe, mbok keluarga jeneng tiyang mesti gadah musuh. Iku krasa nak mbok rasakno. Tapi nak kowe sangger dalu muni warido kamat lubi namung ridani jenengan sing kula goleki. Sing paling kula wedeni nggih gedhinge jenengan. A'udzu biridho kamin sakhotika bi mu'afati kamin uku batika wa bi kamin kala uhsi sanaan napa alaika anta kama asnaita ala nafsi. Gusti kula kiamul lan namung golek ridane jenengan. Sing paling kula wedeni nggih bendune jenengan paling lho. Bareng ngono setengah pitu dikandhani ana tangga gedhe ya ngletek enteng ae. Tangga-tangga ku sapa makhluk. Khawatir kabeh ora penting kah
Tapi bukan karena angkuh mboten, nggih memang saking ta'aluke mbek Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngene kula bolak-balik wonten kiai-kiai sangkatan kula lapor kula Gus kula digedingi tiyang kok sanyaran kiai. Nah jenengan pede. Lah piye nek ada susah digedingi? Nggih susah Gus kiai kok digedingi umate. Ngajimu ora lulus ya maneh dhisik. Ngajimu kurang bar. Lah mesti ning Quran ora ana diridani wong ta ora sing ana radhiyallahu anhu baro tu. Ana pun mbok pikir rido mbek pangeran. Ora ana didikan Quran diridani tangga apa ora tangga. Mari Quran mbok leh lho. Paham lha soal apik mbek tangga ya ora krana digedhingi pancen perintahe Nabi. Mangkana yuk minu bilai wal yomil akhir fal yukrim nopo jaroh. Berarti atas nama iman kita diperintah apik mbek tong. Ora kok atas nama kompensasi sosial kok aja terjebak mbek teori modern. Nek kowe apik mbek tangga diapiki itu teori menjebak. Akhirnya kowe buat Allah. Kula baleni nggih. Aja geman ke anut-anut teori modern, teori-teori sing menyesatkan. Kowe nek apik tangga diapi itu satu teori transaksional, berarti APM ben diapi. Nek kita apik mbek tangga pancen perintahe Allah, kowe nek iman billahi wal yaumil akhir fal yukrim. Kowe nek iman tenan ngapiki tangga. Lah berhubung atas nama iman ketika tangga iku gak ngimbangi ngapiki kowe ora kecewa. Wong APM krana Allah Subhanahu. Tapi nak krono teori kue nak apik diapii lah barang apii je boleh kono rapi kue rugi kan wes gak digajar pangeran rugi. Jadi teori-teori ngono menjebak teori sing buat pangeran nggih. Padahal ciri utama wong Islam itu sing nganggo hukume pangeran iku pancen cara hukume Allah wong ana apik mek tong tong tapi aja diwalik kue nak apik diapii. Ya akhirnya kan transaksional, artinya ngapi emu kepengen diapi, buah neng uang ben sepen dibuah, ya kan? Olah nih ikhlas itu dilatih, paham gak? Ikhlas itu dilatih. Wasbir alama aku luna wahjurhum wajrun jamila. Wasbir lan sabar siro alama yang atasi perkara yaku luna kang ucap sopong akeh. Eku faru Mekah, tegese kafir kafir Mekah min azhum sangking oleh ngerana kufar Mekah. Wah jurhum hajrun jamila lan ngeneng sira ing kafir Mekah hajrun kelan ngeneng jamilan ingkang apik. Nah wong kafir Mekah zaman Nabi pertama dakwah tentu dianggap wong edan, wong kelainan macam-macam. Inna kala majlun, Nabi dianggap edan mergo umumnya wong nyembah berhala kok Nabi ora nyembah berhala. Tapi akhirnya Nabi nggih enteng kabeh ngadepi ku enteng kabeh mergo Nabi badhe nglakoni qiyamul lail. Ngene iku mumpun ngerti nak Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu nawa wakila sing wajib dipasare namung Allah Subhanahu wa ta'ala wa ila jaza fihi tegese kang ora ana kaget iku maujud fi ing dalam sabar wa tawtawi iki qoblal amri sedunge perintah fi kitalihim kelawan merangi ikilah kafir Mekah enggak soal wong-wong sing gorohno Nabi Muhammad bi ribina ulil na'mah wa dzar lan ninggalo sirone ingsun ae udruk tegese ninggalo sirone ingsun wal mukadzibin lan pira-pira wong sing gorohno utahe dawa wal mukadzibin atfun den atafno alal maf'ul ing atase maf'ul berarti di atafno teng ni dadi ni ini mahale nasab terus wal mukadzibin diatafaken aw maf'ulun ma'ahu to dadi maf'ul ma'ah berarti wal mukadzibin sertane wal makna uta maknane ngene ana kafikum ana uta ingsun Allah iku kafikum iku sing iso nyukupi sira kabeh wahum temu kadzibin sura ditukuresin ku tokoh-tokoh wong kures ulin nikmati kang duweni nikmat aitana umi sing kang duweni nikmat dadi Nabi wis melarat pertama dakwah ngadepi wong sugih ora lara wis kere berjuang ngadepi wong sugih saiki kowe enak berjuang iki kerja sama wong sugih berjuang kok kerja wong sugih mbek pejabat mencapai tak baik-baik ya, ya pendak pilkada ya, di api ya, udah begini, di bulat balik udah di parah nih kus, bupati bandingin jenis nah, cuma hari sholat, hari ini tak warai nah, urusan politik rondek nih, mau kiai ya buat yang karena sombong aja, aturan yang ngotong di sana kiai, ada cara nih wudhu baik sholat, tapi tidak apa kira-kira yang rapati roh politik itu kalah-kali ada ibu berar raro. Yang kecuali kiai-kiai sebenar spesial politik, terus gestur, terus Amin Rais, terus ni gua banyak pun kegiatan politik. Alor ni wong soan kiai, kerana politik itu. Orang boleh ijazah.
Paham gak? Itu tidak bisa dicampur aduk. Ya, mereka ciri utama perjuangan ngadepi wong sugih, mulai dhisik. Nek mboten saged. Jadi jihad itu meskipun wajah itu bi amwalikum wa anfusikum, dalam sejarah ndak ada jihad sing orang ngadepi wong sugih. Tapi sampean namun salah paham lho. Misalnya Gus lah kaji-kaji sugih kok do medhit. Kowe nak ndelok sing global, sak sugih-sugih kaji ku juga Cina. Kaji paling buanter sugih di mobil limo, di truk limo, di gudang. Cina sugih, di Indonesia. Cina bisa tuku presiden sampai tuku menteri. Karena dari guru kula lagi memang wong Islam hari elek nak drengki orang delok global. Ini mau misalnya sampean kiai sugih di mobil lurun, tanggamu drengki ini raka ruan kiai kok sugih. Dari cuwino Cina di bus 14 sudah tahu digedingi. Nah yang kula ini mobil kula namung kali ini masih stok warisan bapak ini wah cara wawan ada yang gus bagi suka ini kalau tak gus suka cino cino terus tembok bakas aku mau beli loro stok warisan stok utangan bora ke irar roh ndak ini penyakit santri salaf ini kalau ngomong terus terang jenengan nak ndelok kiai katus ini kalau jujur mon katus kiai fakir nama kiai semuzati nama kiai gusdur ndelok jenengan secara global sak suka suka kiai cek suka cino. Sementara ini kiai-kiai di sini langgar gergedeng kiai, wis do kedonyan. Mergo kiai-kiai sugih wis do mobile loro tel. Telu wis mbok ciri kedonyan terus diakibat kowe rapati anut. Niku mboten angsal. Sak sugih-sugih kiai sik sugih Cina. Cina sugih ora tau mbok bakas kok kiai lagi di mobil telu. Iku lagane jek tuwek meh mati iku. Nggih mondok iki sugih lagi kowe wis perjuangane su. Suwi ora ora kiai-kiai numpak mobil wis do sepuh-sepuh. Cuma mati, aku suka apa? Sedelok ibu drengke, drengke ini. Lagi apa berak? Ibu berak orang ubes. Nah, misalnya sampai tak kok, lah saya kira lali aku. Karo tini, aku pentilingi kiai ku. Misalnya kira lagi senang mobil. Nah, di sini senang umat, ya rada mobil, rada senang umat. Nah, saya kira mobil ya pent senang apa? Oh, mobil pent dolanan. Mungkin cilik orang sempat dolan. Masa kecil dah bahagia, nak ubes nangkep. Nah, di bangku hasut. Nggak, aku langsung wuring, aku hanya, aku ngiyai merong tahun, aku ngaji itu lagi merong tahun. Berarti aku ngiyai merong tahun. Wingi, wingi kalau bapak ini kan kalau kedua, ya berarti. Aku langsung wuring di dalam ini kayak gitu. Mesti tidak ngerasa ini kayak gede. Mereka jadi mobil asli, mau telu bapak. Lihat tak takut, maksud itu lebih. Lah, serah kena dinut, terus kedunyan kabe. Ya, maksud itu lebih. Saya ngomong, saya maksud itu lebih. Kula niku banyak baro kae Quran. Lah kok mboten gedhe kula. Men takoke men kula. Lah ya maksudmu piye? Kuwi aku kon komentar iki ae. Iku opo kowe sing wis cukup komentar? Nah sing komentar jenengan kan mandi go cangkem. Iya jenenge aduh-aduh. Lah lak kowe komentar wis komentar ngono. Saiki wis komentar nek iki iku kedo. Dene wis toh cukup wis komentar sego to wis komentar. Tapi aku ojo jak-jak komen. Komentar, kasut aja, kasut dewi aduh wes dulu sama aja, aja. Nah itu nak kiai kiai sing terjebak ke malah katut pisan, yo kiai kiai ikut dunia, nah akhirnya malah koalisi antar hasidin, gaya partai kasut. Nah gaya partai kasut nak tepat udah di partai tenan, gue kecewa be toko tertentu, gaya partai tenan ya partai hasidin. Nah jangan takut, apa setiap partai sempalan hasud, bu, sing jelas kok tukaran. Hasud bik tukaran apa di, apa hasud lumayan hasud. Nah kalau nanti ditangleti, ngulang ya kan merong tahun, ini berbagai pertanyaan. Kidule desa kula ini wonten masjid kali. Desa kula ini wonten konflik, masjid tetap setunggal. Padahal saya termasuk dalam proses itu. Ketika kula ditangleti, Gus nopo saya ini kayak masjid kali. Maksudnya desa ini, naruan, gak masjid tetap situ, aku tetap Jumatan. Desa kidul kula niku sithik kali. Nggih perkara tukaran antar kiai. Rata-rata kiai sarang nggih budi-budi ngangsal nong. Piye sing fasil kadung tukaran masjid loro Allah. Tanglet teng kula, kiai sing masjid anyar, rene santrine bapak. Gus, kula niku dalam proses masjid tukaran. Lah ki melok endi? Nggih melok masjid sing anyar. Cara jenengan sepundi? Maksudnya cara piye? Cara aku apa cara Quran? Iki cara Quran. Masjid itu masjid keliru. Maksudnya sepundi? Ya masjid cara Quran kan gampang. Lamas sidun usis alat taqwa min awali yaumin. Ini Quran ada istilah min awali yaumin. Jadi piye wae tetap apik masjid pertama. Masjid pertama itu lahirnya mesti kok apik.
desa kene ra ono masjid tak gawe masjid min awal ya. Nak masjid kedua ra krana tukaran. Lah piye Gus wis kadung ya ketem ngimami tapi istighfar. Lho beda lho nggih. Kados teng kota beda lho. Di kota itu masjid banyak itu tidak karena tukaran. Ada masjid yang Kemayoran atau di Peneleh atau di Jakarta atau terus pabrik karena karyawannya banyak bikin masjid. Ada komunitas perumahan elit karena butuh masjid bikin masjid. Jadi masjid di kota itu meskipun banyak relatif lebih baik karena awal berdirinya orang krono tukaran. Nggih mboten. Tapi nek masjid desa ora rata-rata rebutan teken niku. Lah iya. Mulane kula umpama dadi mustahid itu ape fatwa khatib 5 bareng oleh. Ben menisan lega dadi khatib kabeh. Untung kula ra mustahid. Lha kula kan ngimami nganti sakniki dereng kula untuk masjid berkali-kali dibareng. Nggo nunjukno nak kiai ora kudu dadi imam. Mergo sing mari tukaran kabeh kiai maksud dadi napa? Imam. Gak usah imam, ora usah imam itu pengaruh keren imam barang. Mergo akhire kiai niku dibuti nganti sakniki agar pede khotbah sowan kula. Lah dosa kula iso disepura mboten. Ya nek dosa liyane iso, nek iku ora iso. Mergo mesti desa rata-rata dadi loro karena apa? Karena. Nek gak karena tukaran gak apa-apa. Mungkin suatu saat desa kula mujite kalih atau tiga, tapi saya tetap bikin catatan sing penting awalnya aja karena tukaran. Misalnya penduduk membludak sehingga ndak cukup. Itu kan gak karena apa tukar. Kayak masjid kota itu. Di kota itu pabrik punya masjid sendiri, universitas punya masjid sendiri. Kampung yang asli situ awal-awalnya juga punya masjid sendiri. Kemudian pemerintah daerah sebagai simbol pemerintah daerah juga punya masjid sendiri. Kados teng Surabaya to nggih wonten masjid provinsi Jawa Timur, ada masjid di RT-RT yang lebih tua nggih. Terus mengke pabrik sekelilingnya karena karyawannya ndak boleh keluar, juga dibikinan masjid sendiri. Tapi awalnya kan gak krana tukaran. Mulane Quran ngitunge mau awale tok lamas sidun usisa ala taqwa min awali napa? Yaumin, sempenting pertama kali berdiri dalile krana takwa. Lah niku mboten krana tukaran. Kula tangkleti nggih ngaku. Gak ngono. Lah kok iso mejite loro perkarane opo? Ngeten kok critane. Akhire cerita tukaran mbek kiai sing awal iki. Kiai niku kok kathah kok masjid bae kok buyute jeneng tukaran nak nyipati kan elek. Ya sangge eleke cerita nang nganti. Ngoten niku Gus, masjid digo junub. Lah kok iso? Lah wong kamare kiai niku mlebu mangan tanah masjid. Ku artine ra kelon njero masjid sangge istri. Oh, wong nek gubedeng nyipati kok joroke. Mergo keyakinane ndekne nek tanah nggo masjid ra wae masjid. Lah nek saiki kepangan dadi imam. Lah kowe terus dibu. Jenenge junub napa? Eh kok cara kowe cangkem wae. Oh. Sudi. Nggih mengke dibagas Pak Doguri. Mengke wonten tanya jawab. Mengke kanam sing ngatur iki. Mengke wonten sesi tanya jawab. Eh jelas aja krana tukaran. Kudu usisa ala taqwa min awalin apa? Ya umin. Kok dari Quran apa? Min awalin apa? Ya umin. Awal berdiri ini orang krono tukaran. Kulo ngalami. Kulo teng sarang nih ngalami. Kulo konflik perkara masjid. Zaman Mbah Zubair, Mbah Imam teng desa kulo nggih perkara masjid. Teng desa putih-putih perkara masjid. Iku rata-rata nak ulama sing arif iku tetep nggih masjid akeh tapi ngenteni berda. Bar ora pati tukaran. Mereka khawatir melebu ayat, melebu orang melebu min awalin apa? Ya umin. Faham ya? Wadharni wal mukadzibina uli na'mati kang deni nikmat ayat tanah umin dikese nikmat wa mahlidhum qalilan nangguhna siro ing kufar qalilan halisidik minna zamani sanging zaman fakutilu mengkodin pateni sopo ngakeh bakdaya sirin itu sing sidik minggu sanging ikilah. Ya waktu sing sidik wau bibatine ing dalam perang Badar. Inna radina angkala wajahima. Saat menika ana ing sandhing ingsun Allah angkalan ana pira-pira penyiksaan. Iku yudan tegese pira-pira rantai sikolan kang berat-berat. Jam uniklin de dawah angkalan niku jamake kata niklin. Bikasrindun klan kasrindun wajahima nan roko jahim. Enaran tegese geni mukhrikotan ingkang ngobongno wa ta amanan pakanan dahusutin kang duweni kan iso nyeretno.
yughassu bi fil khalaq kang iso nyeretno apa bi pakanan fil khalaq ing dalam tenggorokan bahwa te pakanan sing nyeretno iku asakum ku zakum abu dori uto dori sing disifati la yusminu wa la yuhni napa mincu awil hislin utawa hislin aw syaukun utawa nama ri minarin duri minarin sangin rokok. Jadi aku layak rujuk orang yang metu walaupun sih lalu orang satu murun. Wah, hasil ini rokok aku ruwet-ruwet gambaran deh. Saling mangga deh jadi ngombe sih kayak pak. Tapi corong tak sahu, aku rapi penting kape. Yang jelas rokok mari lorom ke simbol songko rati ridani penge pangeran. Swargo mari hibat ke simbol ikut diridani pangeran. Lialiannya aku rapi penting. Ya sesuatu yang sudah tidak diridani pangeran, wis mari lorok kape. Ini aku angkala wajah hima waktu amat dah kusoti wajah benar. Halimah nggih. Mulane sampeyan balik teng ilmu tasawuf iki kula bolak-balik mati. Semua bentuk penggambaran Tuhan tentang neraka itu menyakitkan. Sesakit-sakitnya neraka itu masih sakit karena itu bentuk wujude suhtuwah. Bentuk ngene iku ora diridani apa. Lah swarga sak enak-enake swarga sing mare enak tenan iku bukti iku simbol ridho Allah. Simbol nak ning swarga berarti diridani apa. Niku tok. Mereka nak penyiksaan fisik, iku iso hilang bek fisik. Gak gampang tuh, sampean disileti loro, diketoki loro. Mereka sampean waras, sekali sampean dibius, diodel-odel, ya ora kro, cross. Gak bener. Artinya penyiksaan fisik ke diodel-odel wetengem loro, anak mereka kroso sadar loro. Sekali dibius, ya hilang lara, lara. Mengenai sampean kudu sadar, Allah itu lebih bijak timbang manusia. Allah gambar no, seksa-seksa neraka mari loro itu perkorone ora kok perkara siksane. Inna ladaina, ladaina aku Allah, iku gawe seksa ning ahli ner. Artinya keputusan Allah nyiksa kuwe lho sing mari loro. Kok Allah pangeranem kok gedengku kuwe. Lah swarga mari enak ya mergo ridane Allah. Faham ini gue eling-eling ini penting. Mergo nak sampean nganti terjebak perkara fisik. Ini wow, saat ini banyak pakar-pakar sing ngungkit-ngungkit perkara ning neraka piye kondisine. Sampean dadi Mu'tazilah. Mu'tazilah cerdasé ra karuan. Nganti saiki Mu'tazilah berpendapat neraka mbek swarga ora ngono. Alhamdulillah, telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.